Asik. Wala, sakno, sakno. Ibu Haji Eli yang mana Ibu Haji Eli? Au, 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 au. Bu Haji Eli, Bu Bapak Haji Haji Eli. Gilang yang mana nih? Ya, boleh langsung disawer aja bos. Bu Haji nangis batinku, Detes uripku, balas kebas tetes alo cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet seger, cendol dawet, cendol cendol dawet, cendol cendol dawet, cendol dawet seger piro 500 terus Haji lalu mati ko anak itu walu. Ibu sawer dulu Bu sayang ya, dihabisin ya. Pak Haji Gilang mana nih? Setor. Tutuk lambi anyar sing cendol. Nanging bojo anyar sing pamer kening aku. Abah, ya Abah. Angin kowe lali larane wong koyo aku. Nang bosen nang aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Citekane kowe ngapus suwene aku ganteng. Ayo mama saya. Nangis batinku, gantas uripku, talas kapas tetes alo cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet seger, cendol cendol dawet, cendol cendol dawet, cendol cendol dawet, cendol dawet seger piro 500 Haji lalu mati makan api tualu. Disawet dulu dong. Ayah, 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 ayah. Sebelah sini Bu. Ayo, tarik Asik lagi. bisa web, Pak. Banyak 2000. Oh. Haji Gilang. Ala ala. Ala ala. Ala ala. Asik. Wangi mawar sing rasa kosong. Baya. Daging kowe lali larane wong koyo aku. Hey. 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 Pamit terima kasih.
Asik dipeluk lagi Pak Haji ya. Sor, buat ibu aja sayang. Sebelah sini boleh. Hei. Hei. Asik. Ayo Pak Haji Gilang. Yo. La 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 la. Suwangi mawon, cinta sawang. Kowe lali, Yo. darane wong koyo aku. Yen mung gawe laraku, pamir bojo anyar ning ngarepku. Terima kasih. Hei. Kumaha Bu Haji Eli bener nami